Gak duwe bapak, ayo ngalih rek, aja gembuli rek. Riko tak jejeri melayu lapo wak. Kon anak lamkoar. Lho ranggik duwe sipak kok arek lamkoar iku. Sipak ranggo omah iku padhe lak sipak reang. Iya nek gedang gak duwe bapak aku percaya, tapi nek menungso gak duwe bapak tegese iku anak lamkoar. Aja gembuli, ayo nyengkre rek, ayo nyengkre. Lah iya sing saben-saben rang kepingin gombol karo kanca-kanca. Tapi kabeh buyar jane rapake gak duwe sipak. Apa yang bener omonge kanca-kanca iki? Lah nek saben dina aku gegeran karo kanca lak gak duwe kanca aku. Timbangane aku gegeran sing enak tak mulai ngomong karo Yung. Sakjane rang iki duwe sifat agak ngono. Yung, rang sing teko Yung yo. Apa sih Pak? Sampeyan niku sembarang maido. Ya wong wis seru anak sedih, anak sumpek menengah. Ora tambah ditakoni, tambah kok tinggal nang mburi. Ya apa sih Pak? Wong arek dhewe nek ana aku jange tak takoni ya nyimpang. Aku iki wis gak enak. Napa sungguh ngono arek iku? Aku sing nakoni ya ora pantes awakane kok. Nek iku rek ya urusane wong wedok, luwih luwes. Lah nek bapak iki sing takok ya sawangane rek kok. Aku dhewe ya sumpek delok anu sangkra iku. Karepku iku ya nek masalah apa? Ngomong aja disidem ae. Ya ditakon kita. Ya cek ora tak takoni Pak, ya ngono iku kadangan ngono. Tak jenenge sangkra, mangan nak. Kanak makan, Mbok. Ngono iku. Ngono. Asale wong duwe penyakit iku mergo pikire sumpek gak doyan mangan. Nek wis telat mangan kena lambung. Ya. Nek kena lambung, bolak-balik uwak-uwek, wetenge peri. Ya. Ya iku dadine. Karep ya. Ya apa ya tak takonane. Mbok arek ya nan bijikan. Ya peno ae. Kudune sing nak. Oh, ya nak nek dikerasan. Aku iki ngrasani awakmu. Apa sih rasa-rasane aku wis mari masak wis mateng. Tekne bapak sarapan dhisik ya sarapono, Pak. Lho. Ya, kon ngongkon bapakmu sarapan, tapi kok nek dikongen mangan ya gak tau bindar gak nafsu makan. Yo aku gampang, Mbok, engko kene. Gampang, mbok-mbok ku pikiran. Nek awakmu gak doyan mangan, pikirane sumpek, melok mikir mbokmu. Awake kuru delon ta? Pak kamu. Sampean koyo ngene iki. Aku yo angen-angen awakmu, mantakmu mek bapakmu sakjane lho awakmu iku ono apa? Kok tak wana kok koyo susah ae. Mikir apa? Mikir apa? Ojo dipikir dhewe ngomong nang mbok. Yo, Mbok. Pak, ngene lho. Jenenge aku iki yo duwe anak
anakku wis gede. Ya. Lah arekku mbok tambah suwe ku ya tambah ngerti. Tambah suwe tambah ngerti nah. Ya tambah gede. Takon Pak bendino sipakku ki nang ndi sih Yung? Sipakku nang ndi sih Yung? Bendino aku Lah alasan gak wis kok kandhane ta. Lah Pak Demu ku lak bapakmu lho. Wis. Yo gak mungkin. Aku gak mirip ngomong ngono. Aku lak yo bingung sepatu aku ngomong yo apa maneh. Yo ewang-ewang ngono Pak, bekne coba Ya bertakon. iya. Sampeyan Aku ya gak kurang-kurang. Loh, ya. Niki lho ya apa sih? Lapo maneh. Apa? Apa? Orang di mana-mana karo kanca-kanca. Orang di makan-makan dari karo gota ngono lho. Sapa? Gori. Gori. Karo macan-macan rangi ki jare gak duwe sipak ngono. Loh, gak ngomong ta? Reng nelongso ngono lho ya. Gak ngomong tane kok ana sipakmu. Sipakmu sih nak. Pak Dewa sipakmu iku. Wes ngono lho, Dik. Reng di macan-macan ngene lho cari. Riko jok macan-macan reng iki gak duwe sipak. Reng dhek duwe sipak go omah iku lak sipak reng dhek iku. Walah, kon iku dibicuki rek. Wong kon ganteng ngono. Lah apa duwe sipak kaya brengkesan pencet jare ngono, Pak Dik. Ngomong duduk brengesan pencit. Wes mau Pak Dik kok reng gak trimo. Kok iso iku lho. Sapa sih? Sapa? Sapa? Iku mang Gori. Paranono Pak, paranono. Paranono. Kok iki sapa? Gori itu lho carane. Kaseri ya? Heeh. Alah. Kok kaseri sak mekedal sak mene. Wong iku cilik ngono lho, Dik. Heeh. Kayak seneng. Wong cilik tapi Wong gegemane. Tapi gegemane ya. Sakti. Kemane? Kira-kira gede ndi? Rasaku lho gede cari nek kegemane. Oh ya gak wani. Wong gak wani ngono jare Pak. wani. Tapi gegemane gede ayo beres. Kayal-kayal aku nggo. Apa bener ngono lho, Dik? Rang iku gak duwe sipak. Rang saben kumpul karo kanca-kanca kabeh padha ngalih jarine gak duwe sipak ngono lho. Siapa, Mbok? Aku lu jawab apa? Ya apa maneh. Bisa nyenari. Wis gede. Wis ngomong terus. Saiki kok tutup-tutup ono ya. Nek wis arek gede ngerti. Nanti parane. Sanjane saiki wis Iya, tetep wis bae takon. anakku itu. Terus apa sejatine wong tuane nah. Kudu ngomong ta, Mbok? Iya. Ngomong. Apa mesti apa enake? Yo. Kabeh-kabeh macan-macan iki karo rean yung. Dino iki rean jange takon karo Riko yung yo. Sajane si Pak Rang iku cek ana tak gak ngono lho yo. Saben-saben rean mesti iki macan-macan. Umpama Bapak Rean iku cek ana urip kok di panggonane yo. Nek mati kok ning kuburane rek tak sungkem yo supaya kok kanca-kanca nek mandane ra iso jawab ngono yo. Dadi rek iku nek duwe sifat ngono yo. Wah yo. Nek ngono rek lega yo. Nek sak waya-waya kanca-kanca madani rek iku iso jawab yo. Lah cilik sampe gedene ngene yo, rek gak tau. Ya apa dedek piajeke si Pak Reyang yo. Mula dina iki nek pancen si Pak manggon nggo Surabaya. Aku jange budal golek si Pak Reyang ngono lho yo. Ojo nak. Surabaya ku aduh, Nak. Oh alam batuk. Senajan
senajan Surabaya adong kok nek diparani suwe-suwe lak dadi tidak amat dong. Surabaya londone gede-gede. Lho, Surabaya londone gede-gede. Alah gampang, Dik. Kok londo nek gede-gede suwe-suwe lak tuwek-tuwek kok matek ngono lho, Dik. Tapi nak, Surabaya ku akeh kendaraan, akeh kereta. Wes yo apa rean iki budal. Senajan gak diolehi reang berot. Wes babano buat reang kepingin kepethuk sifat reang ngono lho. Ngono ta, Nak. Ya wis jalan wis. Coba bisa. Mesisan. Nek awakmu kepengin ketemu karo wong tuamu lanang. Ana sing mbok gawa, Nak. Reang gak duwe apa-apa ngono jange gawane reang. Reang gak usah sanggu-sangguan pokok kepethuk sifat ngono lho yo. Iki, Nak. Trimon pusaka. Iki ta yo. Iya, Nak. Tak trimone yo yo. Nek awakmu gawa pusaka iku, kok awakmu diakoni anak. Lah wong kaen mek sak suwek jange digawakno. Aduh acara Surabaya iku percuma kabeh gak diakoni karo si Pak Reang. Kok reken iki gombal. Elek-elek iki minangka tetenger. Nek kowe nang gone Surabaya gak nggawa iki. Ya elek yang tuan gak diakoni. Alah, dadi Reang kok nek go Surabaya wis kepethuk karo si Pak Reang. Nek ditakoni kudu nggawa iki. Umpama gak nggawa iki Reang gak diakoni. Terus kira-kira iki jenenge apa kok Reang nek ditakoni ngono lho. Iki jenenge Cinde Puspito. Cinde Puspito. Walah, tak simpene yung yo. Mek menawa kok ilang Reang gak iso ketemu karo si Pak Reang. Coba berak. Awakmu nek wis ketemu karo wong tuamu lanang, ngomong nek awakmu anake biyung dhewe sampreh yo, Nak yo. Sing ana ngene iki yo ngono yo. Terus iki dodol. Reang iki jange pamit karo Riko. Sakjane ngono Reang budal ana nduk rewang ngono lho, Dik. Emang sapa mosok Pak? Ya sing biasae turu karo Reang iku lho. Yalah. Bagong ta. Nek bagong bawaan gak apa-apa. Lah yo yo ngono kok gak biyen-biyen jange ngomongi karo Reang. Deloken kanca-kanca gak gelem kumpul karo Reang. Umpamane sampean ngomong lak iso jawab Coba Reang. berak awakmu kok nglarekno karo biyung. Walah yung. Aja Reang kok karo nek wis biyung, Nak, kepethuk yo. si Pak Reang gak bakal guk kono Reang tetep guk kene ning gone Mbah karo Riko ngono lho yung. Nak. Heeh. Sakjane iki biyung yo gak tega nek awakmu udah nang Surabaya. Nek diantar gak teko terus kapan aku kepethuk si Pak Reang ngono lho yo. Iya wis. Cilik sampe gede yo apa rupane si Pak Reang yo. Iya, wis nek wong tak dungakno. Muga-muga awakmu nang ketemu karo wong tuamu. Heeh, kok Reang nek wis ketemu kok balik kumpul maneh koyo biasae ngono lho. Asine nek gak kumpul awakmu ki yo nangis. Delek awakmu. Wis ngene lho. Supaya Reang nang Surabaya gak ana alangan apa-apa. Riko jejero Reang pamit. Ngono lho. Ya wis. Cer, mbokmu. Ipae kaya pinter. Pendonga Riko sing tak jaluk yang ya. Wes ayo Reang gak bakal lali karo sampean yo. Mbok De, pendongane Mbok De yo. Reang jange budal nang Surabaya buat-buatan dari isi Pak Reang ngono lho, De.
Ya iyalah. Ya masa aku ki jange muring-muring ya gak pak. Ya wis tinggal berak ya. Awak dhewe ya ndongakno cukup berak. Iya, sejene iku Sangkra gawekno jenang abang, jenang Sengkala, jenang Munir ya. Supaya slamet sak budale saka gorek. Ya, ayo. Ya ayo Pak. Kamu orang, ayo. Kamu orang. Para sodat-sodat. Cepat sedikit jalannya. Siap, siap. Saya dapat perintah dari jenderal bahwa hari ini diadakan latihan tembak menembak. Siap. Saya kasih contoh. Keep up. Sit up. Still. Sodat Mukri. Siap. Latihan tembak menembak. Siap. Gimana? Yang Pak? bagus. Ya. Itu, Pak. Ya. Keep up. Keep up. Keep. Coba diperiksa dulu. Nggak muni ya, Pak? Coba diperiksa dulu pistol. Oh, periksa dulu. Iya. Ah, ya. Wah. Lapo? Sekali lagi. Enggak apa-apa matanya. Mata saya domo. Coba sekali lagi. Hitung ya. Sip up. Grip up. Sip up. Speed. Gimana? Dua Nah. kali nggak bisa. Ini kok gak muni? Lain kali Ya. jangan bawa senjata yang ini. Coba dimasukkan. Coba dimasukkan. Oh, dimasukkan. Diperiksa Ya. di rumah. Saya ini kenapa kok meledos di sini? Gimana? Ini meledos. Ini. Coba saya kasih contoh. Gimana? Hitung. Coba. Saya rasa latihan tembak menembak sudah cukup. Siap. Baris di. Saya tidak tawar dulunya. Oh, kok gak tawar dulunya? Warnanya kayak tambahan. Siap, siap. Siap. Saat ini kita menunggu kedatangan jenderal. Menunggu kedatangan jenderal.
Latihan tembak-menembak hari ini sudah selesai bagus semuanya. Kapiten, Siap. apa itu betul-betul saudara kamu bisa melatih? Bagus semua. Kalau begitu begini kapiten, Siap. Ika mau perintah kue orang jaga di pintu masuk. Kalau ada tamu, tanya siapa itu orang, segera laporkan pada Ika. Siap. Bro. Laksanakan. Para soldat, hei kowe orang yang berlatih setiap hari. Tahu maksud dari ini? And kamu di kota Surabaya, kalau ada orang yang menentang kompeni Belanda, jangan jika tembak mati tidak apa itu. Lapor Jenderal. Apa kapiten? Di luar ada tamu Ada tamu dari mana? dari Semarang. Siapa itu orangnya? Namanya Bapak Sosro Hadiningrat. Suruh masuk kapiten. Siap. Kamu dari Semarang? Semarang kamu? Saya kira tamu dari Semengko. Soldat-soldat semua. Kamu orang jangan lengah. Siapa itu orang yang pribumi yang menentang kompeni Belanda? Menentang apa yang perintah dari Ika tembak mati tidak apa-apa. Bapak Sosro Hadiningrat. Salam taliman kabeh doh. Saya terima itu Bapak Sosro Hadiningrat. Atur suwun, Dara. Bapak Sosro Hadiningrat. Nggih, Dara. Kenapa kamu orang tidak ada undangan ke Tangsi? Sekarang datang ke Tangsi, ada perlu apa? Bilang terus terang sama Ika. Nuwun sewu, Dara. Boleh. Napa sebabe tentang sini ki mboten wonten undangan nanging kula tebih ndugi Semarang ndugi Tetangsi. Ada apa itu Bapak Sosro Hadiningrat? Bilang terus terang sama Ika. Nggih, Dara. Kula tanglet teng Ndara Londo. Oh, boleh. Napa Ndara Londo niki ndamel beteng wonten kutha Surabaya? Oh, betul itu Bapak Sosro Hadiningrat tidak salah. Nek ngono werta sing tak tampa niki bener. Oh, good. Ndara Londo nggawe beteng ana tlatah Surabaya iki jelas gak iso mari. Oh, Jelas gak iso mari. Bapak Sosro Hadiningrat. Kenapa Ika bikin peteng tidak bisa selesai? Iki ana penggede Surabaya sing gak sarujuk. Anane Ndara Londo iki gawe beteng ana tlatah Surabaya. Bapak Sosro Hadiningrat. Ya. Siapa itu orang yang tidak setuju Ika bikin peteng di kota Surabaya? Bilang terus terang sama Ika. Aja kaget, Ndara. Gak ana loro telu mong siji sing gak sarujuk. Ya Tumenggung Jaykrana. Hajeng Jawa Tumenggung Bapak Sosro Hadiningrat. Apa kena dipercaya bilang Bapak Sosro Hadiningrat? Nek aku gak wani ngomong gara ana ngarepe Ndara Londo. Terus bagaimana itu solusi dari Bapak Sosro Hadiningrat? Nek Ndara Londo iki njaluk pendapat. Ya. Good. Tak kei saran. Bagaimana Bapak Sosro Hadiningrat? Ndara Londo gawe beteng iso mari. Tapi siji-sijine dalan Tumenggung Jaykrana baslite kudu mbok jopuk. Celeren. Bapak Sosro Hadiningrat. Yo. Terima kasih Bapak Sosro Hadiningrat kalau begitu. Nek wis Tumenggung Jaykrana iki baslite mbok cabut. Tumenggung Jaykrana wis dongkol. Betul. Njaluk tolong nang Tumenggung Jaykrana. Bagaimana itu Bapak Sosro Hadiningrat? Ngadakno sayembara. Sayembara. Apa itu sayembara?
Dek njaluk ide kowe. Betul, betul. Saya ingin tahu Bapak Sosro Hadiningrat. Karena lebih mengerti Bapak Sosro Hadiningrat. Nek menurut ideku Saimbara niku danok maneh sapa pawongan sing iso nyodor gendera tunggul yuda sing ana ndukure 1000 kitiran warna galak yaiku sing badi tumenggung ana tlatah Surabaya. Terima kasih. Jelas danok sing iso. Masalahe apa? Nggo anding ndukure iku ana kipas angin ibarat saiki. Ga iso nek. Terima kasih Bapak Sosro Hadiningrat. Saya terima dari Bapak Sosro Hadiningrat. Terus nek wis kaleksanan aku ojo ndoro-ndoro lalekno. Oh, no. Aku kepingin hadiah. Hadiah apa ini itu bilang terus terang sama Ika, Bapak. Samestine nomor 1 aku kepingin duitku sing akeh. Oh, jangan khawatir Bapak Sosro Hadiningrat. Sing nomor 2, apa itu permintaan? aku kepingin nyonyah londo. Aku duwe bojo wong Jawa wis mengen. Ireng-ireng sikile jeber-jeber. Iso nuruti ndoro. Bapak Sosro Hadiningrat. En kue orang jangan khawatir. En Ike yang menanggung permintaan Bapak Sosro Hadiningrat. Sanggup? Sanggup. Aku kepingin nyonyah londo sing kaya meni. Gak kesuwen. Salam tali makabit tak balik nang Semarang Doro. Hati-hati Bapak Sosro Hadiningrat. Kapiten, soldat, ikuti Ike ke Surabaya, ambil peselit ke Bapak Tumenggung Jenderal. Silakan Jenderal. Ya. Sawungrono. Iya, Dimas Sawungsari. Dina niki awak dhewe kapatah njogo regol ana ing tlatah Surabaya. Kanjeng Rama wis ngongkon awak dhewe. Purbawasesa tlatah Surabaya iki dipasrahno Kang Sawungrono dalah Sawungsari. Bener Dimas Sawungsari. Dadi dina niki Kanjeng Rama ngutus awake dhewe njaga paregolan ana ing Katembungan Surabaya. Ning ngene Kang. Aku ngrasakno Kanjeng Rama iki rumangsa bingung. Apa sebabe awak dhewe dikongkon njaga regol ana ing tlatah Surabaya iki kira-kira sakjane iki ana apa Kang? Mangertenono Dimas Sawungsari. Iya, Kang. Dina niki Katembungan Surabaya. Bebasan keblabar janur kuning Sing tegese, Kang, wong njaba gak oleh mlebu. Wong Surabaya gak oleh metu. Sebab dina niki Katembungan Surabaya nganakno bedandring geden-gedenan sing ditekani Bupati Moncopat teko Pancanegara. dadi koyo ngono, Kang. Nah, mula sangka iku
dina niki mbok menawa ana pawongan sapa ae sing kepingin mlebu ana ing katembungan Surabaya, awak dhewe wong loro kudu Wajib balekno. Wajib balekno. Lho, ana pawongan kan. Hop. Jangkrik. Ya wong rang dicegat ngono. Stop. Padha ae iki. Oh, arek gak duwe dudun. Koning gak ngerti mandek, gak ngerti stop. Rang iki jange nang Robaya lapo dicegat barang padane trek mogok ae. Kon kok wani nekat-nekat ngomong koyo ngono lho. Kon iki sapa, Rang Joko Brek arek desa Lidani Wonowati, Pak. Joko Brek. Arek lidah Ndonowati. Tujuanmu kate nang ndi? Jange nang Robaya. Nang ndi? Nang Robaya. Robaya. Kang Mas Saungrono. Arek desa kesa-kesa keblek iki ngomong Robaya. Robaya iki apa Kang Mas? Heeh. Oh, paling sing dimaksud arek iki Surabaya. Surabaya kan. Surabaya. Blek keblek. Robaya gak ono sing bener Surabaya. Robaya. Surabaya. Robaya. Enak, ambune gak enak iki tak ambok. Kok cek wanine Dimas Sawungsari dibungkem barek iku. Arek desa kesa-kesa. Tujuanmu nang Surabaya kate apa? Goleki si Pak Rehang. Apa? Si Pak. Si Pak Dimas. Si Pak iku apa? Si Pak niku nek mboten kliru nggih bapak niku Kang Mas. Oh. Bapak. Si Pak kok. Bapak. Si Pak. Bapak. Ayo. Kandhani kok si Pak gak kandel. Blek keblek kapiken koplukmu mau ambu-ambune. Kon ndoleki bapakmu nang Surabaya. Dadi apa bapakmu? Dadi bedenggung. Dadi apa? Bedenggung. Kang Mas Saungrono. Ya apa Dimas? Arek iki ngomong bedenggung. Bedenggung iki apa Kang Mas? Bedenggung. Oh, paling sing dimaksud iku tumenggung. Tumenggung. Bedenggung gak ono. Sing ono tumenggung. Bedenggung. Tumenggung. Kurang lurung kas iki. Jenengmu Mang Joko Brek. Heeh. Nek wis Rika tak kandhani jenengku. Aku jange melok takon karo Rika. Takon apa? Sapa jenengmu engko nek kepethuk sak wayah-wayah enak, Bro, nang ndi ngono lho. Lho, kepingin rom bare aku. Ngono Kang. Mangertenono. Nek ana pawongan sing pakaiane mencorong-mencorong, ya iki bledheke Surabaya. Sawung Rono. Walah, nek ngono gampang tengerane. Reang nek sak wayah-wayah mlaku dicegat karo corong-corong iki jenenge Gokno. Heeh. Lah, Rika sapa? Kon takok bare aku. Heeh. Nek awakmu gurung mangerteni, rungokno gobokmu blek keblek. Nek dedek piadeke gawe pakaian menceret kaya ngene iki. Gluduke tlatah Surabaya, Sawung Sari. Oh, jangkep nek ngono. Iki corong, iki ceret, iki Gokno, iki Gori. Ngene lho. Hus. Gokno karo Gori ya. Reang jange nang Surabaya kaya ana dalan. Reang jange ndoleki si Pak Reang. Kon kok cik kendelmu tetep nekat kepengin mlebu. Nekat ndoleki si Pak kok. Umpama awakmu tak balekno mulih. Ya tetep gak gelem Reang. Ngono lho. Blek keblek. Hah. Apa sing mok kowe? Tak gawe ke PT, mosok awakmu gak. Ya wis ngerti nek iku PT. Kon kepengin mlebu ana ing tlatah Surabaya. Ning ana tantangane. Tantangan apa? Wong gak ono sing nantang aku blas kok. Ya iki tak tantang kon.
Ya babana wani, paling yo gedhe aku, paling menang aku. Tantangane rungokno. Apa awakmu gak tak oleh mlebu ning tlatah Surabaya sebab tlatah Surabaya iki kablabar janur kuning. Walah ngedabrus wong reangket kono wis sampe kene gak ono janur kuning belas kok. Lho, jangkrik iku ngono paribasan. Gak ngerti paribasan ngono lho Ri. Tegese kablabar janur kuning wong njaba gak oleh mlebu, wong jero gak oleh metu. Ongkep. Lho. Paribasan goblok. Andane gak ro paribasan kok dikanani paribasan terus. Wis. Iya, Kang. Ayo. Tantangane pitikmu didu marek pitike Sawung Sari. Terus nek pitike Joko Brek menang, Nek pitikmu menang, awakmu oleh mlebu ing tlatah Surabaya. umpamane kalah. Tak tugel gulungmu. Lho, rang lak gak iso sarapan kok. Lho, ya gak ngurus. Karek kon wani apa gak? Nek gak wani, bali ojo dibacutno anggonmu mlebu ing tlatah Surabaya. Wis mesisan babanno wis nekat. Arang bot-bote kepengin mlebu nang Robaya nek tantangan ngono. Iya. Ya wis dadi, tapi gak nakalan lho ya. Yo, gak. Ya, ayo wis, sang dadi. Ayo. Goblok rang dipiju itibake. Hei, gono karo gori, awas Riko ya. Ramani, pinten-pinten dinten iki lho ramane kok mendel mawon. Sajake wonten sing dipikiraken. Mikirno apa to ramane? Ngene lho, Nggih. sakwise kabar sing tak tampa ya Bune. Kawula cilik sing melok nyambut gawe londo ngedekake beteng ana ing Surabaya iki lho. Akeh sing lara ya uga akeh sing mati. Amarga napa? Sebab nyambut gawe melok londo iki Bune. Gak Amit Kanjeng Rama, kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Sawung Rono kalah Sawung. Inggih, Kanjeng Rama. Kowe guru nganti tak timbali, kowe iki bali ana ing pendopat. Kaya ana wigati apa nggih. Coba matura karo Rama Bloko Suta wae. Saderengipun kawula matur Kang Putra Sawung Rono ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk dumateng Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Kanjeng. Semono ugi Sawung Sari Kanjeng Rama. Iya. Ngaturaken sembah sungkem konjuk dumateng panjenengan Kanjeng. Iya, tak. Uga pangestune Kanjeng Rama tampan ana nggih ya. Kegrawan anggen kula nampi
kula simpen wonten mustaka kula mugi saged dados gesanging jaraga kula. Iya. Piye nggih anggenmu Joko Urip? Ngaturaken kabar tiwas Kanjeng Rama. Heeh. Sakmenika wonten pawongan saking desa. Heeh. Ingkang wantun mlebet wonten ing Katemenggungan Surabaya. Banjur Kula rewangi Pancawala Bandapati. heeh. Sakmenika kula rewangi Gelut kalian Larin desa menika Rama. Lah terus Kula jotos des. iya. Heeh. Larine kula jotos malih Iya. des. Glundung. Terus sing glondong. Kula Rama. Ateges kowe iki kalah. Lah kowe Kula ngrewangi Kang Mas Sawungrana Kanjeng Rama. mesine kowe iki ora nrimakake. Inggih, Terus wong Kakang Sawungrana niki dulur kula. iya. Larin desa menika Kanjeng Rama. Heeh. Kula cekel cengele. Kula antem ngantos sak kuwate tenaga kula. Iya. Kula antem piye? Telosor. Sing glosor. Kula Kanjeng Rama. Ateges kowe iki kalah. Kalah. Ya ora. Kalah samsar. Inggih. Kamangka kowe iki jagone wong kutha Surabaya. Wong ngedepi bocah saka desae kok kalah. Lah, yo percuma anggenmu geglading marang prajurit. Sakjane niku mboten kalah. Lah, nyatane Gak kalah ya. Gak kalah Rama. Arek desa niki Kanjeng Rama. Ngeten. apa ngene iki strip. Lah, mboten jangkep ngoten lho Kanjeng. Lah terus areke nanti saiki. Nggih mboten semerap. Paling nggih nututi kula kali Kang Mas Sawungrana. Ateges arek strip memang gak lega kalila yen kowe iki cek urip mungkin. Mboten kados. Lah mulane iki lho. Lho, nggih niki Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, nggih niki sing. Iki lho. Rama, Rama. Kene. Ri. Karono. Apa? Petek kundi. Nek, petik apa mau gak mau petik kok. Nakalan ngono. Lho nakalan ya apa sih? Aku dikon delok-delok gak ono apa-apa riko mlayu ngono. Lho, Ganteng-ganteng nyolongan. lho nyolongan. Aja ngawur. Pun percados Rama. Niki ngoten. Lho, klambine apik erak kalip-kalip ae. Lho, iki tak gawe ngono apik mbek ya. Lho alah, lanang-lanang cewekan. Lho, gurine, oh ana sawet himbu. Tetet. Aja ngawur. Lho iki kaya patung. Lho, klambine apik. Tak kena ya. Gak ono sing ngomong iku. Ya gelem ngomong kalian. Arek. Lho, Arek. rang dudu asare, rang duwe jeneng. Ngerti kowe iki arek? Lah ya dudu sare. Sing arani sare iki sapa? Iku mang Arek. apa? Mandek. Mandek. Mandek kae arek-arek barang. Wis, Pantes kowe iki bocah saka desa ora duweni tepo slira. Ora duweni duga. apa dudu? Jenengmu sapa? Rang Joko Berek. Joko Berek. Heeh. Sangka ndi, Rek? Arek lidah di Wonowati. Kedurus nganan titik dokare mek rong krepes. Wah, apa takon? Kepengin dolen nang nggonku. Lah apa? Dolen nang di desa. Terus awakmu iki munggah nang ngene pendopo agung iki lah sedo karepmu ndol isi. Ndolek isi Pak Reyang. Si Pak Reyang. Heeh. Apa iki? Iki lho, Wak, sing ngene lho yo mbek wong ya. Mbek wong pokok itu kemarin ngono, gombol-gombol termarmu yo ngene terus dadi aku iki Oh. Si Pak, ayo. Dadi yungmu iku ambek wong, termasuk yungmu iku selingkuh ngono ta? Apa selingkuh iku? Lah jare yungmu iki ambek wong. Ya bojone iku. Lah ngono. Kok ambek wong iku termasuk wong iku ya tangga ya. Lah ngono, wong. Bojo ya tetep wong. Si Pak iku apa?
Sipak niku nek mboten keliru nggih bapak niku. Bapak lho Rama. Bapak. Pak nggih. Oh, ya paham aku. Dadi awakmu iki ndoleki bapakmu. Ngono ta? Beda karo Saung Rono dalah Samsari. Nek ndoleki bapak iku nek aturan tembung Surabaya iki ndoleki Sudarmamu kakung. Diampun. Reang iki ndoleki isi Pak Reang. Gak ndoleki Pak Darman dodol kampung tak tonyo pisan kok. Reang iku ndoleki isi Pak Reang, gak ndoleki Darman dodol kangkung. Sing ngarani Sudarman dodol kangkung. Iku mang. Lho, Ayo. Ya ngene iki. Ngeten. Nek bocah saka desa ya ora ngerti. Lah iku mang jare Pak Darman dodol kangkung lak ngono. Oh, sing ngarani dodol kangkung iku sapa? Lah iku mang apa iku? Dudu. Iki nek nene Saung Rono dalah Samsari nek ndoleki aku, Darmamu dodol kangkung. Dudu ndoleki Gak. dodol kampung. Bekne. Teketang gak tak sodok kon mang. Ya aja dakdok-dakdok ngono. Sembarangan nek kena dijelasno sih. Joko Brek. Heeh. Nek pancen awakmu nang kutha Surabaya iki ndoleki bapakmu iki dadi apa? Jare yo si Pak Reang iku Surabaya dadi bedenggung. Bedenggung. Heeh. Ana ta bedenggung kawruh dalu Samsari. Bedenggung niku nggih tumenggung niku lho Kanjeng Rama. Tumenggung. Nggih. Tumenggung. Jarene bedenggung. Tumenggung. Bedenggung. Temenggung. Ambone lho. Kandhane bedenggung mang rak yo enak. Terus jenenge Jenenge sapa? Jamberono. Jamberono. Heeh. Nger. Ana Jamberono. Romo jambe Romo. Jayeng Rono. Jaing Rono. Jamberono. Jaing Rono. Jamberono. Jaing Rono. Ambone ne lho. Jaing Rono. Jamberono kok. Jaing Rono. Tak ambone kon kok. Gurung jambone nggih terus ae. Seneng jambon kene. Joko Brek. Heeh. Lah terus aku takon karo awakmu. Heeh. Terus wong tuamu iki jek ana. Iki Sapa ae sih? jenenge yungku ya Dewi Sangkraya Roro Blenga. Terus mari ngono Pakde wong Sadrana biyen cek dadi Demang saiki ndongkol. Yai Ropati lan Buyut Suro. Oh. Jangkep, Pak. Termasuk cek bapak. Heeh. Ya. Joko Brek. Nek pancen awakmu iki mlebu nang kutha Surabaya iki ndoleki wong tuamu ya. Heeh. Kowe gorong ngerti wong tuamu. Lho. Jamberone ku riko, Pak. Heeh. Lho alah. Stop. Joko Brek. Ojo pisan-pisan awakmu ngakoni karo aku. Sik, aku takon karo awak. Ojo gampang nek aku iki wong tua. Nek pancen awakmu iki anake Tisangkrah, ya? Terus awakmu metu nang ngene kutha Surabaya iki digawani apa sih? Jajal. Lho iya, Pak. Ayo digawani apa? Reang digawani sakjane, Pak. Apa ya? Lho, ayo. Aduh. Ah, bocah gane nek kepingin wong dadi wong kowe. Reang digawani apa? Ya kari opo kon? Reang digawani apa? Ayo iling-ilingen kon dekek endi? Aduh. Ah. Nek kon dekek ngono jelas dijoko wong. Dah. Ha. Eling nek ngono, Pak. Apa? Reang digawani cendhe. Oh, dudu cendhel, Pak. Reang digawani iki lho, Pak. Riko barang ndelok cindhe iku mang kok kaya teke ngelu. Pak, meni kira-kira dina Rebo iku nomor pira metune? Takon nomor. Ayo, pinggir. Bune. Saya coba sampeyan ngadeg Bune. Sadurunge aku cerita karo sampean Bune, aku njaluk sepuro sing gedhe. Wonten apa? Pancen nalika semono Bune, ketunggan kutha Surabaya iki kena banjir gedhe. Lah katut iline banyu gak ana maneh kejaba yo aku.
Lah sing nomor loro kawula Temenggung Ca Surabaya iki akeh wong sing nyandang kang sesaran bebasan lara esuk sore tekane pati Bune. Lah Temenggung Kutha Surabaya iku bisa Wilyong Jati Temayuni. Nanging aku kudu nglakoni mepes raga banting nyawa ana ing rawa wening ana ing wiyung. Banjur kuwi Bune. Wah. Barang aku arep apa Bune nang dalan iku ana bocah wadon sing kang arane Dewi Sangkra ya ora bleng. Wayu tenan Bune. Wayu tenan. Nganti aku duwe rasa timbul katresnan lahir tumuse batin donya tekane kan tak rabi Bune. Tak rabi Bune. Ya sepurane sing gedhe. Ya. Dados Jaka Berek menika putra panjenengan Ramane. Senajan ala tanpa rupa iki ya patutan ibu sing saka desa Bune. Dados Ramane nggada garwa ndugi desa. Mbok mirsani kula Ramane napa kula niki kurang ayu? Kurang semok. Mo. Lah apa? Iki sapa, Mo? Iki ibumu sing ngene kutha. Walah. Nek ayune ayu, Mo. Tapi nek sedep iya, Mo. Wis, Ngono lho. Mo, ngene lho gak usah mulai Ya. rono. Terus? Mulai nang Jari Wonowati ae lho, Mo. Usume udan-udanan yo katuken bendina, Mo. Kan. Bune ana paribasane pecut wis jeplak. Bareng kepadut kate diapakake. Mulane iki dina ya iki si Jaka Berek ala tanpa rupa ka ana maneh iki. nggih jenengan sampun konangan, kok mboten konangan. Mulane aku ngarep lek wis ngomong aku njaluk sepura sing gedhe. Ana. Jaka Berek. Heeh, Mo. Gak ana siji loro ya siji. Ya aku wong tuamu ya sing nyukir jiwa ragamu. Ya iku Temenggung Cairon. Ya wong tuamu ana sing dadi. Dikandani dibaleni men. Ya, Mo, iku sapa, Mo? Ki. Heeh. Ya gak ana maneh ya kadangmu ya dulur. Dulur, Mo. Ono karo Gori. Lurdo. Kang Rono, dalah saudara. Gak gelem, Mo. Ki. Senajan ala tanpa rupa iki Dik kadangmu Dewi ya Dik dulurmu. Kados pundi Rama? Dulurmu Dewi. Pangapunten Kanjeng Rama. Iya sebab Kula dalah Dimas Sawungsari sapunika nggih rumaos isin Rama. Duh, lah sebabe apa? Wong kula kali Dimas Sawungsari kados ngeten nggadahi derek kados ngoten. Menika leres kan? Oh, dadi awakmu iku rumangsa isin. Nggih Rama. Senajan ala tanpa rupa, wong jenenge dulur ya tetep dulur. Lah, kowe iki ngakoni ta gak? Aku sapa? Nggih Rama. Kula purun ngakoni Jaka Berek kados. Nah, lak ngono. Ning kula nggadah syarat. Oh, dadi awakmu duwe penjaluk kasarane ya. Apa nggih? Jaka Berek Heeh, ngono. seneng tak akoni dulur ya. Nah, Ya seneng Dokno wong duwe dulur ganteng-ganteng ngono ya seneng. Tapi aja enak-enak. Ana syarate. Syarat apa Ren? Gak duwe apa-apa kok. Buri Heeh. ana jaran kabeh 144 cacah. Akeh ngono. Ya. Terus, Dina niki kon kudu dadi bekatik. Mo, apa pekate iku, Mo? guru koyo ngerit-ngeritno. Oh, heeh. Heeh. Jaran 144 cacah iku. Heeh. Kudu mbok retno bendina. Heeh. Ati ana jaran siji keluwen gantine ndasmu. Tak ketok. Oh, alah Dokno, bot-bote rangi kepingin diakoni dulur karo Riko ya. Engko ran warit mau warit juga cengcak akeh. Engko nek wis ana suket jaran 144 tak kei imbangan kabeh. Tapi nek ana luwene suket kok emploken ya. Ah, dhewe nek ngomong. Kon iku sanggup ta gak? Sanggup. Tapi Sari, Terus muni Kanjeng. piye angenmu ngakon? Sami kalianipun Kang Mas Saumrono Kanjeng Rama. Iya. Kula enggak ada panyuwun teng keblek niki. Apa penyuwun? Blek keblek. Jangan berak-berak. Jenengmu lak keblek. Gak melok.
Joko berak keblek. Iya ya. Jenenge keblek gelem. Wong kacek Wes titik. omong meh. Lah kok kacek titik ya benakno lah sesuwe dadi do kebrek sih. Ya wes jaluk apa wes? Kon gelem takoni dulur ta gak? Ya gelem. Rungokno. Aku gelem kok bae sak waya-waya kono ono ben-benan remejak ngono lho maksud. Ojo. Kenceng iki. Rungokno kuping. Heeh. Jaran sing akeh 144. Nek wis mari mok ripno ganti comboren. Sanggup kon. Sanggup. Jaran akeh 144 nganti siji ae sing rumangsa ngelak dur mok combor. Awakmu tak ketok gulung. Cara gampang. Reang sanggup, Bu. Yo. Engko reang ana gedokan kawabeh jedingan niku tak iseni kawabeh sing dawa ngono ya. Engko pas jaran 144 nomor bareng karo piyok kaya piyok. Mesti ana sisane engko ya. Kok comborem yo. Kurang ajar. Wis reang sanggup pokoke diakoni dulu. Dadi awakmu iku sanggup? Tenanan? Heeh. Penjalukmu wis dituruti iki sanggup. Saiki ojo kesuwen. Ayo, terake nang ngene gedokan. Nggih. Ngono karo Gori. Ngaret. Sing ngaret iku kon. Oh iya lah. Ayo. Iya. Ya apa maneh kene wong barang kaya arek tambah suwe gak tambah cilik tambah gede. Arek lho. Lah iki ono tamu maneh. Lah iya. Dadi sewengi ku ono tamu ya. Iya. Dan Ika minta maaf sama kue orang. Kedatangan kami ke Tumenggung Jenglono ini sama soldat-soldat ada perlu. Dah, perlu apa ndak? Oh begini Bapak Tumenggung Jenglono. Selama Ika di kota Surabaya, Ika tidak tahu itu. Oh, berselit Bapak Tumenggung Jenglono. Oh, iya. Aku paham sing mbok karepmu. Awakmu teko nang ngene kutha Surabaya iki isine. Lah ya kepingin roh beselitku sih. Oh, betul begitu. Yo, iya. Ya. Aku gak kabotan do nek ndodono beselitku. Oh, terima kasih. Dadi nek pancen awakmu ngerti, lah tak padha enake ta. Betul, Bapak Tumenggung Jenglono. Iya. Bune. Coba cukupno. Cuma aku pesen karo awakmu lho ya, Ndo. Pesen apa itu Bapak Tumenggung Jenglono bilang terus terang sama Ika. Ki. Peselit tak dodono, ya. Terima kasih Bapak Tumenggung Jenglono. Saya Ika datang kemari minta peselit kowe orang. Berarti Bapak Tumenggung Jenglono hari ini tidak jadi Tumenggung lagi sudah dongkol. Ya apa, Ndo? Ambalono maneh omonganmu? Kamu orang bukan Tumenggung lagi, tapi sekarang kowe orang sudah dongkol Bapak Jenglono. Oh, ateges awakmu iku bojo alus karo aku ngono ta? No. Begini Bapak Tumenggung Jenglono. Ya. Selesai beselit ini Ika minta. Bek menawa aku dadi Temenggung ana Surabaya iki mung garise samene, ya. Aku gak apa-apa. Cuma aku takon jawaban sing jujur. Oh, boleh Bapak. Nek pancen beselit iki mbok cabut. Lah, kutha Surabaya iki lah ya gak ana sing mimpin lho. Bapak Jenglono. Kowe orang jangan salah paham. Saya minta tolong kepada Bapak
Dengrono beri sayembara di kota Surabaya. Siapa itu orang yang bisa nyotor gendero Cindi Tungguluto di atas kitiran Manoronggala, itu yang menggantikan Bapak Dengrono. Oh, bener aku Begitu, dongkol. Bapak? Tapi londo cek njaluk tolong karo aku. Betul, Bapak. Termasuk aku iki cek dipercaya lah ngono. Good, Ya, good, toh? good, good. Yo, aku gak kabotan. Engko nek sak mungkurmu teko kutha Surabaya, tak mlebu kutha Brangwetan ya. Tak woro-worono buka sayembara. Sopo sing iso nyodor gendera Tunggal Yuda? Sing ana kitiran Manoregala ya. Iku diangkat dadi Temenggung Panoman ana Brangwetan kutha Surabaya. Ngono ta, Nduk? Betul. Iya, toh. Terima kasih Bapak Sing Dengrono. aku pesen karo awakmu, Nduk. Apa itu? Nek pancen awakmu iki kok mulih saka kutha Surabaya, langsung madhep nang pimpinanmu, Nduk ya. Loh, Nang atasamu njaluk pensiun dini kok, Nduk. Bapak Dengrono, Nek ndelok mlakumu kaya ngono njaluk pensiun dini. sebetulnya begitu. Tapi Pak atasan Ika tidak mau pensiun. Karena itu saya ngono nyebut iya iya iya. Ya, ya Nduk. Kok aku samungkurmu tak mlebu. Loh, pamit. Tak warai Bapak. ya. Hati-hati ya, Nduk. Wonten apa niku wau kawula Londo niku wau ramane? Bone, Nggih. sampean dhewe lak ngerti sih. Londo rene iki mang nyabut beslit. Nek pancen aku iku wis ora duwe beslit, Bone, termasuk aku iki wis dongkol. Ora dadi Panjenenganipun sakniki temanku. pun dongkol. Senajan dongkol tapi sampe lak jek tresno karo aku. Nggih nggih to ramane. Lho. Saurana dalan sengsara. Lah lha apa? Nyun sewu Kanjeng Rama. Iya ya nggih. Kok kula wau kathah bangsa Walanda mlebet wonten ing Iya gak salah sing dadi mbok omong. Pancen Londo iki mang teko nang ngene pendopaku. Lah isine njabut besilite ramamu. Lah ramamu dinane iki wis ora dadi Temenggung ana ing kutha Surabaya. Dongkol nggih. Tapi nah, iki lho, senajan dongkol, tapi Londo cek njaluk tolong karo ramamu. Kin sik ta, Kanjeng Rama. Heeh. Jenengan menika pun dongkol mboten dados tumenggung. Enggak dongkol. Terus luputipun napa Kanjeng Rama? Ngene. Perkara iku Londo iki ngedekake beteng ana Surabaya iki lak ramamu lak gak setuju tanggir. Ngono lho. Mulane iki dina awakmu ae sing tak jaluk ya. Ojo nganti duwe tumindak sing gak. Senajan dongkol ramamu tapi Londo iki buka sayembara. Sapa sing iso nyodor gendera Tunggal Yuda sing ana ndukure kitiran 1000 Manoregala iki didadekake Temenggung Panoman ana ing kutha Surabaya. Lah iki gak ana maneh nggih. Gak ana maneh. Jagone ramamu ya kejaba kuwi. Ngerti? Heeh. Kang, ya apa? Ayo melu ae. Lah, nek pancen awakmu niku wis duwe karep iki dina, ya. Tak daftarake nang ngene alun-alun kartu. Nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Badhe bidal wonten alun-alun Kartosura. Iya. Nggone Giri Patembayan. Iya, budal mengko tak dungkong nggih. Heeh. Sing hati-hati. Pangestu Kanjeng Rama ingkang Iya, kula iya. Iya. Kanjeng Ibu. Nyuwun tambahin pangestu Kanjeng Ibu. Tak restuni nak apa sing dadi kakarepamu ya, Nggih? Ya. Manugi sawung sani Kanjeng Rama. Nyuwun tambahipun pangestu. Wis sing hati-hati nggih. Engko tak tungko ana ing alun-alun Kartosura tak daftarake. Kanjeng Ibu. Sang putra sawung sani nyuwun tambahipun pangestu. Nggih tak restuni ya, Nggih ya. Muga-muga apa sing dadi kakarepamu.
teka nang ngene alun-alun Kartosuro. Ayo. Ayo munggah nang sanggar pamuji. Jaluk apa sing dadi kekerepane budami supaya kasil kasembatan kuwi. Ayo, ayo. Lawang anak-anak orang nyombor garan go gedokan gemruduk tanpa larapan bangsa nakudaya kulit bangsa kulit putih mlebu nang katemungan Surabaya perlune njukuk beselite Kanjeng Rama. Lho ngono kok ya diwenehno ae karo Kanjeng Rama. Ngono jare Kanjeng Rama diarani wong sedik peningale. Iki gak sedik peningale. Kanjeng Rama dirane wong bodho gila-gila, wong goblok goblok. Buktine dijabungane Jara Sutra karo Landaya kok diwenehno ae. Sawise Landa nyabut becelite Kanjeng Rama, Landa nganakno Giri Patemboyo. Sapa-sapa pawangan sing bisa nyodor gendera tunggul itu sing gumantung sak ndukure kitiran 1000 manor galak iku bakal ngenteni pelunggane Kanjeng Rama. Kanjeng Rama wis duwe jago gak liya. Kang Mas Sawungrana dalan Sawung Sari. Reang kok gak dijagono karo Kanjeng Rama. Oh, ngerti Reang. Nek ngono Kanjeng Rama iku ngakoni anak Reang iku mek lair tok batine gak keduga babar pisan karo Reang. Ateges Kanjeng Rama duwe sifat sak tebah lan sak kilan. Sak tebah kanggo Kang Mas Sawurana dalan Sawung Sari, sak kilan kanggo arek saka desa iki yo gak apa-apa. Timbangane rangguk gedokan ki jaran gak ana rewange. Tak ndokok jaran putih. Tak ndelok sodaran sapa sing iso nyodor gendera tunggul iki. Nyuwun sewu perajunan sedaya. Kena lagi sengko cakraning Rat Adipati sambang matur. Sengko mengeding setia. Alek Mas Temenggung Jaing Rono. Dijebut becerite karo bangsa Belanda. Aduh, parah. Engko meneng ajek
jamane perang Nangger Tarunajaya. Padha orang Jawa kaya posing karo bangsa Belanda. Reng kenek lok tau dosana nanggung pakarana cilaka. Mangkana engko serontar galon-alun kartos. Sorongan apa daya? Yang nyaman dateng galon-alun Kartosuro. Sing ngacok. Soldat sudah siap? Oh begini, semua orang yang sudah datang di sodoran, hari ini sodoran akan dimulai. Tapi semua soldat jaga yang betul. Sodoran hari ini saya serahkan Bapak Sosro Hadiningrat dari kota Semarang untuk menyelesaikan sodoran hari ini. Baik dan jeleknya saya serahkan oleh Bapak Sosro Hadiningrat. Matur suwun, Doro. Kula mboten mbaleni maneh napa sing diomong kalih Ndara Landa. Dinten iki kula kajibah dados dalange sodoran. Dimas Cakraningrat. Iki Kang Mas Sosro Hadiningrat. Dina iki kowe tak dadake sekuritine sodoran. Mbok menawa sodoran iki ana sing gawe kisru, iki urusanmu. Ya? Kang Mas Sosro Hadiningrat. Ya. Sampun kuwatos. Mbok menawi wonten sing damel kisru wonten sodoran, cukup Cakraningrat. Heeh. Nah, jenggrono. Kowe iki wis gak dadi temenggo maneh. Temenggo dongkol. Ibarat ula awake wis gak ana upase, gak duwe nyoni. Mula dina iki aku iki sik hargai awakmu. Awakmu tak dadekno pramugari. Ngerti pegaweane? Ger. Sawung rono adalah sawung sari. Kowe ngomong nang aku melok ngleboni Saimbara. Mula dina iki keputusaku awakmu nyodor ping pindho. Ping pindho gak iso ngrotolo gendera tunggal yuda sing ana dhuwure 1000 kitiran marra galak ateges gak iso. Krungu kopengmu. Ayo daftar. Kanjeng Rama, nyuwun izin panjenengan
Sosro Adiningrat. Iya, Ger. Nuwun tambahin pangestu Jumbo. Tak pangestoni, Ger. Sapa sing iso ganteni Kanjeng Ramamu tegese iso nata dadi ana daerah Brawetan yo kutha Surabaya. Ya sadaran. Jumbo Cakraningrat. Nuwun tambahin pangestu Jumbo. Itu kamu masih diberi kesempatan satu kali ya. Kurang besar, Kes. Coba ke yang ngono. Kes, kamu cari Nggih Jumbo Sosro Adiningrat. Kang Mas ora bisa. Nggih. Mula siji-sijine awakmu kudu iso nyodor gendera Tinggorejo. Ayo getar. Nggih. Sang putra saung sari nyuwun tambahin pangestu. Mugi-mugi saged klebur gendera wul-wul. Iya, tak izin sapa maning sinaku batang bumi ramamu ora. Sodor kene, sodor. Jumbo Sosro Adiningrat. Iya, Ger. Nyuwun tambahin pangestu. Mugi-mugi kula saged nggantosi palungane Kanjeng Rama liwat sayembara menika. Tak pangestoni kaya banyu mili. Sadaran, Ger. Jumbo Cakraningrat. Nyuwun tambahin pangestu. Mugi-mugi saged kasemanten. Nggih, ya tak ideni, Dok. Soten, Dok. Sadar. Baik, sekali lagi ini kesempatan terakhir. Nuwun sewu, Ndara. Bagaimana Bapak Sosro Adiningrat? Wah. Saurani Sawarana mboten saged nyodor gendera. Kula sing salah. Apa itu Bapak bilang salah? Iki mang aku gak buka primbon. Oh, Tapi aku eling nek saiki iki wase taun. Dadi dina-dina gak enak. oh begitu. Ya. Tapi begini Bapak Sosro Hadiningrat, NIK adalah perintah dari Ratu Helmina. Sodoran tidak bisa ditunda. Hari ini pun juga harus selesai. Ngeten lho, Ndara. Kula ngarep wis ngomong nek wase taun. Ditunda.
liya dina mawon. Begini Bapak Sosro Hadiningrat and Company Belanda, tidak ada perhitungan itu was tahun atau itu tidak boleh. Hari ini kalau diperintah Ika melaksanakan sesuai perintah Ratu Helmina. Terserah Bapak Sosro Hadiningrat beritahu sama penduduk pribumi siapa saja yang boleh masuk mengikuti sayembara. Nggih Talandara. Sing gadah kuwasa niku Ndara Londo. Good. Saniki kula umumne. Nggih. Baik gitu Bapak Sosro Hadiningrat. Wara-wara teka bangsa Walanda ya bangsa kulit putih. Hayo dina iki sapa ae sing ana alun-alun Kartosura. Gak peduli tunggak diudeng-udengi. Kabeh oleh melok leboni sayembara. Ayo sing wani. Kang Mas Cakraningrat. Ya Dimas Tumenggung Jaindra. Allah tanpa rupa larih menika Kang Mas. Inggih. Menika tasik putra wayah panjenengan. Panjenengan kan gak ada putra kalih. Niku lak saking kutha. Lah meniku Niku saking dusun Lidang Jenewati. oh, tadi niki saking dusun. Nggih, leres. Gak lah, ya tadi Temenggung dikendeli. Wong Temenggung klutusan. Barek. Serene nggih. Kowe iki lho lha apa sing ngger teko nang ngene alun-alun Kartosura. Larang kok kedokan ki jenanmu. Lah terus ana wangi iki mau. karepmu lapo? Rene iki mang sakjane kudu kepengin ndelok. Terus Gak wani mlebu. Terus marang ana wong bengok-bengok sapa ae sing kepengin nyodor dialahi. Terus rang mlebu mangi iki mangmo. wani kon kira-kira. Lho nek diolahi ya wani ngono lho mau. Nek pancen awakmu iku nekat sing kaya ngono, Heeh. tak tarikno njero. Ya. Kang Mas Sosroadin. Ya. Niki anak kula si Joko Berek. Badhe nglebeti giri patembayunipun bangsa Nakuta nggih bangsa. Kula nyuwun pemanah panjenengan. Mbok inggih ya anak kula si Joko Berek menika panjenengan paling ae. Kang Mas. Gak ada oleh. Isa apa dene? Kang Mas Cakraningrat. Inggih, Dimas Tumenggung Jaindra. Panjenengan menika lak inggih sampun semerap. Inggih. Terus kula menika si Joko Berek badhe nglebeti giri patembayunipun bangsa Nakuta nggih bangsa. Inggih. Lah pramila kula nyuwun lega-leganipun manah panjenengan. Anak kula si Joko Berek menika panjenengan palilahi. Kados pundi panjenengan menika saged nrimo. Dimas Tumenggung Jaindra. Nggih, Kula aturi pinarak. inggih matur suwun. Nyuwun sewu Kang Mas Sosroadiningrat. Ya. Bangsa Walanditan kedekaken giri Patemboyo. Sinten-sinten mawon boten pandang kere mencore tunggak diudeng tok-tok ajang bathok. Sinten mawon asang lebeti patembayung bangsa Walanda. Kenging napa niki kamboten dipalilahi kalian Kang Mas Sosroadiningrat? Apa sebabe Joko Berek iki gata oleh melok? Sebab Joko Berek iki arek saka desa, arek sing teko kutha ae ora iso.
Isoke apa arek saka desa? Gak tau le. Kang Mas Sosra Diningrat. Desa diantara kutha niki panggenane Kang Mas. Tapi manungsane sami mawon kalian panjenengan. Enten paribasane kiri lusi jalmo tan kena irino, kiri konong lusi suket sak dudurane konong se ketunggulan suket. Senajan niki lare desa sinten semerep kedunungan wayu dipun palilai Kang Mas. Tetep gak tau le. Dipun palilai. Tetep gak tau le. Dipun palilai. Bangsat. Apa aku mbok kira wedi karo wong Madura, bangsat? Untung beda orang, tak ada orang tak paten apa. Wong Semarang gak bakal wedi karo wong Madura. Ayo. Ngajak apa kon? Metu tekan kene. Bangsat. Sosro Hadiningrat, sabar, tidak boleh bertengkar. Wong Sodoran Semarang gak harus wis hati diselesaikan. karo wong Madura, bangsat. Pak, Ayo metu. berhenti Bapak Sosro Hadiningrat. Kapan ini sodoran diselesaikan? Saya sudah bilang Bapak Sosro Hadiningrat harus selesai hari ini. Siapa saja boleh mengikuti sodoran, begitu Bapak Sosro Hadiningrat. Dadi arek iki tetep dolai ndoro. Boleh, good, boleh. Hei. Hai. Maju. Cukup. Lapokan becicil. Aku melok takon karo awakmu. Awakmu tetep kepingin melok ngleboni Saimbara. Nek diolehi kalian yo melok ngono lho, Pak. Rungono kupingmu. Awakmu iki arek saka desa Kesa-Kesa. Manganmu elonggo dengklek, ngombemu banyu blik. Duwe gegayuhan dukur kang lamun padha karo cecak nguntal klopo. Tapi sarene ndara londo iki ngolehi awakmu ta olehi. Tapi nyodor sepisan. Sepisan awakmu gak iso nyodor gendera tugel glumu minangka gawe tumbale alun-alun Kartosura. Wani tak kakon? Iyalah, Wak. Nek pancen penjalukane Rika sing kaya ngono, ya gak apa-apa reang wani wis. Pancen nek tak pikir-pikir, rang urip go alam donya iki mek gawe jangkep-jangkepan tok kok. Umpamane reang mati saiki ya kesusu apa, mati besok ya ngenteni apa. Nek kanggone reang, neraka gak arep swarga gak doyan tak sodore. Ayo daftar. Daftar. Iso. Ren gak sekolah gak iso. Nek gak sekolah masih jempol gak apa-apa, jempol. Jitol. Iya, jempol kok jitol sih, jempol kok jitol. Heeh. Jempol. Jitol. Loh, jempol kok jitol. Tanda tangan jempolnya kok gini. Kayak ceker remes ini. Hei. Ya apa? Kayak jelas. Jempol gini. Di platane kuwi Karo. iko lho. Heeh. Ro iko. Heeh.
dungano padang lakumu jembar kuburmu sabaran ju wak brengos pendungamu wak brengos ya Jong pancene kano maneh sing pantes sing kanteni pelonggane wong tuamu kejaba awakmu Jong mulane dina niki tak iteni kaya banyu mili tak jalukno tak sono kalung pusaka kala munyeng Jong pusaka kala munyeng jangkungen Joko berak sak tingkalanku Satar Jong. Oh, wilahing jagat sekare bah wono langgeng yang jagat binado beduk sinandung mawur panase gatel kumatel biar padang bangun reno sekabeh jem priprayangan ilulu banaspati gendrut tanjeng manggo sak kiwa tengen rangi sira kabeh padha nyangku marang reang iki dina reang keboni iring pateboyo yo bangsa pretonte nyodar gendera tunggul itu sing gumantung sak nunggune kitaran 1000 manara galak ben bisa katembakan Yang Dewi Sangkara Pak Dinongkol Demanggung Sadrana Yai Ropati lan Bayatara Idenono reanging tasih karyane bangsa Londo yo yen rang bisa nyodor gendera tunggul itu sing gumantung sak dhuwure kitiran 1000 manara galak reang bakal jemret temenggung karo manara tlatah Bang Wetan kutha Surabaya yang reang bakal isok enakno urip mriku tapi sebalike yo yen reang ora bisa nyodor gendera tunggul itu reang bakal diketok bulu reang minangka kanggo tumbale alun-alun Kartosura kene yo lho Bagong Petereang rikaya uga sak bantu marang reang Gong yen rang bisa nyembadani apa sing dadi karepane bangsa Londo rika bakal tak tukono kurungan kencana Gong lho gendera tunggul itu sing gumantung sak nduwure kitiran 1000 manara galak tak sawang-sawang tambah suwe tambah do tambah suwe tambah gak ketok lho gak ketok babar pisan reang tak sedakep asta suku tunggal mandeng punya grono nutupi babar dawa saka kerapal aji penirisan gendera tunggul itu tak jumparing kanthi aji penirisan kena logor gak kena uga kudu logor yang Dewi Sangkara Suradiningrat dorong tumekane ngato tak tototane boleh Bapak Jaing Rono iya
Ini pesan Bapak Jang Rono. Saya bisa beri hadiah berselit sama anak Si Joko Bener. Terus tanggal 1 Januari bisa datang ke Tansi tanggal 1 Januari. Oh, iya. Begitu yang janji ke sama Bapak. Jamin dong, jamin. Jam 1 Jam siang. 1 ya, Wan. Iya, iya. Pamit Bapak. Ngono, sing ajan. Iya, iya. Joko Brek. Rina nggih. Oh, Angger. Ora nyono. Nek kowe bisa nyambung watang utunge wong tuamu nggih. Nyatane. Saung Rono Dalah Saung Sari nyoter gendera tunggal yuda ya ora bisa. Lah iki mang londo mutusi omongan nggih. Yen tanggal 1 Januari yen kowe iki bakal nrimo beselit. Tanggal 1 mo. Nek tahun kanane nek pas tanggal 1 tak jukuke nang tansi mo. Ngono ae. Katemenggungan kalah mbarek arek desa kesa-kesa sing jenenge Joko Brek. Nasib awak dhewe saiki apa? Nek kaya ngene. Ayo balik ae. Balik nang ndi, Kang? Nang Ketemenggungan Surabaya. Iya. Wah, padha mek mlebu kandang macan, Kang. Sampeyan gak isin. Mlebu ning tlatah Surabaya. Kamu kok awak dhewe gak iso ganteni palungguhane Kanjeng Rama. Yo mo. Rugi karo pekedal-pekedalmu. Piye anggonmu oleh gladi ilmu oleh kanuragan? Kalah sekarek saka desa. Heh? Ngapunten. Piye? Saka rumangsaku nek gak Saung Rolo ya Saung Sari. Sing iso rogola gendera tunggal yuda ning nyatane ora pecus karo. Lajeng kados pundi jengo? Nek wis kedadan kaya ngene iki kon wani bali nang Surabaya. Boten jengo Sastra. Titikake kula niki mboten trima. Kula rumangsa isin kalah kalian lare desa menika jengo. Kowe karo niki sing tak jago. Mbok menawa awakmu salah siji iki ana sing iso rotno gendara tunggal yuda. Kowe dadi tumenggung sing nyetir aku. Goblok. Ngapunten jengo. Dina iki kamu gak usah balik ke Surabaya. Lajeng dos pundi jengo? Awakmu sekarone nang Semarang. Nang omeng jangwamu. Aku tak ngrekodaya. Sebab aku ora sarujuk. Nek Surabaya iki ditata arek saka desa. Semanten ugi kula jengo. Hei. Jawa. Boten gitu. Kula manut napa dawuhipun jengo Sastra Adining Ratu. Langsung awakmu sekarone nang Semarang. Aja metu-metu
Engko nek wis ana kabar apik, aku oleh ngrekot daya iki, kowe sekarone tak kabari. Ngerti? Iya, Nyowo. Ayo, budal. Mangkane, Nyowo. Tanggal siji wis eling aku mlebu nang tangsi rondo karepku njogo beselit katemban Tirapaya. Rondo gek duwe pendhaluk kan iki dina sawenggaling isuk babat alas nambas kelingan beselit diwenehno karo yo gak apa-apa nek nganti rondo blanjari janji tak jomplang tasine alas nambah kelingan. Gak ngono to Sinduk. Dewi Satu. Pirang-pirang dina awakmu tansah mondar-mandir mlebu metu ana ngarepe omah. Gak gelem nyandak penggawean. Apa nduk sing mbok pikir? Coba ngomong karo Kanjeng Rama. Pancene aku ditansah pirang-pirang dina ki mikirno iben. Aku iki ngipi ketemu pawongan bagus kang arane Kang Mas Sanggaling. Dadi awakmu iku kepikiran karo pawongan sing aran Saunggaling. Nduk, Dewi Sati. Kangelamun nduk. Merga awakmu iku dudu jalma menungso, jalma jin. Jalma alus. Gak iso nduk. Rama nanging aku tresno karo Kang Mas Sanggaling Rama. Ya apa Rama kudu Alas nambas kelingan. Sopo wani-wani mlebu alas nambah sekelingan iki. Coba mikir. Arek-arek manek sauntara. Mangkane hawane alas nambah sekelingan iki kok krasa panas. Tibane ana jalma manusa sing wani mlebu ana nambah sekelingan. Sapa kang dadi aran pisan? Yen pawongan kepingin ngerteni aku, ya aku Sawenggaling Kulmak Sasranegara. Sapa? Balenono maneh. Sawenggaling Kulmak Sasranegara wong kaya aku. Nduk. Dewi Sati. Apa pawongan iki sing mbok karepno? iki Rama Kang Mas Sanggaling. Kok dadi iki pikir. Yen
awakmu wis ngerteni aku gorong tambuh karo awakmu. Sopo sejatine awakmu kok manggon ora alas nambas kelingan gini? Sawunggaling. Mangartenono. Nek pancen awakmu durung ngerti sapa sing ana jero alas nambas kelingan iki, kejaba aku Syekh Maulana sing mbau resa alas nambas kelingan kene. Dadi sing mbau resa alas nambas Syekh Maulana. Iya. Mulai iki dina Syekh Maulana, aku pamit karo Riko. Sumingkira alas nambas gange tak babat kadhe alun-alun supaya aku nrimo becerit katemungan Surabaya. Oh. Dadi tujuane Sawunggaling klebu alas nambas kelingan iki karepe mbabat alas nambas. Pancen bener. Sawunggaling. Wong alas nambas kelingan iki aku sing nguasai. Ditenono. Yen pancene Sawunggaling kate mbabat alas nambas kelingan iki kudu ana syaraté Sawunggaling. Aku kepengin ngerteni syarat apa kirane Maulana sing kon njaluk bakal tak turuti dinane iki. Nek Sawunggaling babat alas nambas kelingan iki kudu gelem kerabi anakku. Kerabi anakmu sik mandhep aja mbok bacet awakmu ngomong. Awakmu bangsa alus, lelembut sing jaga alas nambas. Terus banjur aku kono lenakmu, apa ya bisa kelakon wong kasar karo wong alus. Nek pancene Sawunggaling kepingin apa sing dadi kekarepe Sawunggaling kudu gelem nabi anakku. Tapi lek gak gelem aja coba macik alas nambas kelingan. Iya. Nek pancen penjarane Maulana sing kaya ngono. Ewang-ewang nyawiji babat alas, nek wis tak babat tak rabi anakmu dinane iki. Aja kuwatir babar biasa. Ayo ungalo dadamu. Ayo, aku tak manjing nang baumu sisih tengen. Anakku manjing nang bau sisih kiwa. Sing hati-hati. Ya, rumangsa bombong sakjane pamikiraku. Sawise Dewi Satir manjing ana Jiwarabaku. Maulana mawujud tumbak belereng ranang. Gorong kesuwen nek ngono tak babat alas nambas supaya aku iso njogo becret katemungan Surabaya. Tak babat dinane iki. Wis padhang kadhe alun-alun. Iki dina aku tak mlebu nang Tangsi Rondo. Gambek gak diwener becelit tak lunasi sak abang kidine. Rondo. Saudara semua, Kapiten. Yes. Bagaimana kamu? Ini Bapak Sosok Hadiningrat, nggak bisa dipercaya. Kalau begitu Bapak Sosro Hadiningrat tidak bisa dipercaya lagi. Bagaimana ini kalau Sawunggaling ke Tangsi mengobrak-abrik Tangsi? Maka dari itu kita tunggu aja Bapak Sosro Hadiningrat. Oh, Bapak Sosro Hadiningrat, sekoe orang tidak kena dipercaya, ternyata itu Sawunggaling masih hidup. Ndara, Rod, Ndara gak usah wedi. bagaimana tidak takut?
Sastra Hadiningrat wong teko Semarang. Bener wonge siji. Tapi pikirane 17 menungsa podol petung sapi. Bagaimana Bapak? Ndara Londo lah ngerti. Ini minuman. Minuman. Good. Tapi sodat-sodat Ndara Londo gak usah melok ngombe. Oh. Karena apa ini tidak boleh? Sebab iki ana racune. Oh. Pesta kai racun. Sudah dikasih racun saudara. Mbok menawa sawung galing rene njaluk baslit, awakmu gak usah melok ngomong, cukup aku sing ngadepi, ya. Oh, good. Ah, itu saudara. Iya, Ger. Kula sampun ngayahi napa penjalukane Londo. Alas nambas sampun padang kadhe alun-alun. Lah kula menika mendhet besilite katembangan Surabaya niku. Tanpa mu crita jengomu iki wis krungu. Inggih. Sadurunge jengomu iki njaluk sepura karo kowe. Awit apa? Nalika semono awakmu melok ngleboni Saimbara iki gak tak olehi. Tak remehno. Tibake awakmu iki gak kena disepelekno. Gak rugi, Ger. Aku duwe ponakan kowe. Gak rugi. Inggih niku. Mula dina iki aku sadurunge baslet tak pasrahno awakmu. Jenderal sodat-sodat iki wis tak omongi. Nek ana sawenggaling teko mrene ayo di rame-rame. Ayo gawe pesta. Minangka sawenggaling iku gak kena disepelekno. Mula dina iki, Ger. Ya. Ayo. Pesta dhisik, ngombe-ngombe dhisik, nek wis mari ngono, basle tak pasrahke kowe, ya. Ya. Tak molehane, Ndara. Ger? Nggih. Saiki awakmu ngombe dhisik. Nuwun sewu, kula badhe tandhet saderenge kula nginum niki, Jeng Wong. Takon apa, Ger? Jeng Wong niki priyantun saking pundi? Lho, aku ngarep wis ngomong aku teko Semarang. Dugi Semarang. Iya. Sakniki manggen aku manggon ana Surabaya saiki. napa mboten cemerap Jeng Wong Sastra Hadiningrat cara adat istiadate wong Brangwetan Surabaya nginum niku. Aku gak ngerti carane ya apa. Sinten mawon ngombe sing botol-botol ateges bandar kedahe ngombe riyen lajeng kula njengo. Dadi nek cara Surabaya sing nyekel botol iki bandar. Nggih, Bandar kudu ngombe dhisik. pancen bener niku. Iki nek cara Surabaya sarene jengwomu iki sakno karo kowe. Mula kowe dhisik terus jengwomu terus Ndara Jenderal terus sodat-sodat. Ngoten nggih kula Iya. tramine. Monggo Jengwo. Durung dipateni AA. Apa awakmu wedi AA ini? Wedi mati ta? Aja dipateni. Lah wong awakmu melok londo? Iga aku gak melok. Nggih, londo kok secara Jawa teges ngene iki londo tekan ndi, Pak? Iya biyen saiki belajar londo. Sak londo tekan ndi jajale? Teko Lebani. Jenengmu sapa? Aku Mukri. Mukri. Ya apa ceritane awakmu dasekno londo biyen iki apa? Aku kepengin enak mangan roti-roti ngono Terus enak terus bangsamu gak enak ngono ta ya apa? Ya kepengin enak kabeh. Awakmu melok londo pirang tahun? Aku tak. Ya rong dina wingi mbek saiki. 3
wong Jawa ping pira kamu? Durung blas. Pira? Durung blas. Pira? Durung. Iya. Guru. Cek dia gara-gari bengak-bengok bawantere kira. Pisan lho. Yo. Iya, pisan. Tak sepuro awakmu jenenge. Ya, sepuran. Aku mbah matani awakmu sebab awakmu kok kene. Nek gak ana awakmu gak rame, ngerti ya? Ya wis. Ngono. Gorong, bapak dinteno meneh gak ya. Mulya. Mau gak mulih aku kok kene ae. Awakmu wis duwe bojo ta gak? Oh, duwe. Sing ndi? Sing ndi? Gak mesti kadang mrono kadang mrene. Aku curiga. Curiga apa? Awakmu nek kok ndi umek HP ijen kaya gak tuju aku. Gak tuju apa? Aku gak kok pateni ya. Eling-elingen. Tak sepuro. Ya sepuran rek. Awakmu tak parani. Ya. Nang jedes ya. Ambek pakaian koyo ngene. Kak. Matane dadak lah wis. Kak. Ngono lho. Ya. Mulya. Ya mulai. Loro. Ya iya. Ya apa? Apa neh? Pengeling kabeh titan ana besok ana angka 1,94 ana wong cebol kepalang gawe ombol-ombol kelaras metune saka lor wetan parane yaiku Balele Sawunggaling Kolmak Sojonegoro.